Ujung gelek Bali mana Terbang dari yang kedua Siki mapan dewe-dewe. Nah, dosiaga toto-toto pundake. Aku ora melu-melu ah. Aku tak semingkir sik. Nek sempingkirmu kuwe karo mapan. Aja wani-wani karo playere. Wis tuwa. Ah, wis. Aku mapan ning ndi ya? Ajeng gelek lolos maning rupa dari yang kedua ku apa manuk-manukku terbiasa pager baca-baca nak duwer pager baca dengan duwer pas nang ngarepe. Wis ngono. Apa yo. Ya, serapopo. Gedang pangan dhewe. Ya serapopo. Parwan. Aja gelek tangi mati. Mapan ke Arsar. Lah iki nek pas. Pas lancip. Oh, medeni. Wis dadel iki nganune jan wis. Aku ya pengen gedange. Ajeng kangno. Abot. Madan suwi. Ajeng gelek tangi mangan men kuti kuteri yau kendo aduh apa patok-patok udang metro oning wite gedang ojo metro oning wite gedang metro ono sing isi kujang tata deh melas Mas Roberto Kasmino alah wes pripun rasane Mas enak. Wis teles apa rum? Wis ora teles-teles iki. Wis, tangeke. Aja gelek tangi. Iki cilik ora apa-apa iki. Nek sing mau rada cemekel. Iki cilik aos iki. Oh, cilik aos to. Ya wis. Ono mangane dhuwit. Oh. Ora doyan sego, dhuwit. Ya, iki bar loro tunggale Bali yo. Bali yo. Oh. Tega. Wis kena dibel dhewe. As. Wis. Aja gelek tangi mangan durung ketemu.
Pinter-pinter ngono kuwi. Oh. Nah, kono kok sing nom lemu. Sing nom lemu. Tur tandukan barang. Setyo. Tinggal udut sik, tinggal udut sik. Wah, serodo anget. Alah, mengko. Alah, udut e. Urung. Kena ngasih rong dino ya. Yo, lanjut ke, mesak ke. Aja gelek tangi maneh kudu. Ora do pengen bali kok. Kayak malah arep layu ning nggon penonton e. Untung apa tanggane ning kene. Nek ora bablas ning penonton ki mlayu. Jane saking kepengin nang nggon YouTuber e, Mas. Wis. Hah. Yo. Ajeng gelek tangi